Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditonton kaya ngono. Ayo. Kowe ora gelem tak boyo neng kayangan, jiabut nyawamu sukmamu sing tak ku. Gong. Ora wis didilat. Bapak nungun pun-pun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jiabute nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo. Tak selenggarake rekane ngene ku, Badra. Truk. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar wis. Ilang nyawamu. Gong. Lho kok wangsulan. Pet-petan ndasku. Iso tangira, iso. Lho. Isih iso omong, isih nyawane papat e. Lho. Weh, Ladara, kowe jabot aku ora mati, tak jabot kedadung. Ni mangsuk mana mangadil kowe? Ana sasmintaning sun jagat. Wasisaning Bathara. Badrana ya. Ya kurang ajar ta ya. Ayo bapak yo diceruk ora nganggo pak iki. Bapak Semar. Sawetara lenggah ana ing pendopo Kabagongan. Padha Raharja sapraptamu, Semar. Ha, wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosek ora perkara ora ngajeni. Sampean rawuh mrene iki sing dadi tuan rumahku. Carane kraton aku nalendrane sampean ratu sing rawuh ning negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu, sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Umpama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantarno cah siji kacang mbuh kaya. Kowe iki jane ngopo to? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan dina Rebo bar ngisak. Aku tok kon tekan neng omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene ki. Nek teko aja omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing ape-ape ora tau gelem nek ana tulisane gendunen menyang nomor 1. Jebul. Aku diapusi. Rawuh bapak wilujeng, Pak. Salah. Ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pengestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang mengestoni sekali-sekali. Ora masalah. Nem wonten Jawa. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, la iki apa? Nang arep dhewe iki mbegogok iki. Mula kacamata ribenmu iki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tua tuas. Sing dimatke ming bojone. Ijolan iki. Badut ora. Iya, nem tak tampa. Pengestune bapak tampan ana ya. Kula pun dinggo cimat paripeng dayana ning kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne maratuwa teko kok blas ora ana sing metu. Sumure asat.
Eh, lak yo. Kowe ki rak lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempempe. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ngerti apa? Ah iya, iya. Nolo gareng padha rejo sak praptamu. Kamas, kamas telek. Nolo gareng padha rejo sak praptamu. Slamet, Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Oh, pengestuku tak manono ya nolo gareng. Ya, tak tampa wis ndak gelo atine. Petro, slamet, Petro. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya Le to. Ma, Bagong ngono. Iki nang kekuasaan kowe. Ya, ya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berake nyumbang gendeng. Pendopo separo gendeng separo seng kok. Wah, iki ngece. Selamat tak kamu tuh? Selamat. Kamu jigu ya, Gong. Eh, nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetreme engko apa? Aku kuwi dilupotke, luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Heh, ya wis ora apa-apa. Heeh. Nek ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Heeh. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wes kena dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa iki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Ah iya. Andra ingkang puspita. Eh kosek kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Heh iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko andra ingkang. Oh iya rum rum tau melu jejer. Eh iya. Eh Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana nang jero omah, wis ana semen telu. Ngiring omah kae wis ngrumbokke kerakal aku seko kali. Heh iya. Ah, niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa, bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkadempel tak batun, tak bangun. Ning batine masyarakat Prengapus wis sampe kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Eh. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Prengapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora milih. Dadi siji sing makai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan. Ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi resik kuwi bakale nuwuhake kesehatane raga lan jiwa. Nah iki arep do takjak ayo to. Pedukan Prengapus iki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyop. Merga lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok le panas banget iki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon iki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon iki apa to? Nem, ozon iki apa? Ozon niki pelawak saking Betawi. Kae jojon.
goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantareksa. Heeh. Pak? Wis. Mbah perkara bener apa luput? Sing penting aku iso jelaske ya, Pak. Ha iki arep tak bangun. Ha-ha. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku bangun fisik ana ing desa pring apus iki wis kelakon. Apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong? Mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa makarukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa pring apa sing ayam ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha to, Pak? Eh iya. Anjrah ingkang gosek-gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok meng hunjrah, hendreh, hunjrah, hendreh. Ya apa ya, Pak? Eko sikek, eko sikek. Ya kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ah iki ngene. Rawuhe Bapak nolo gareng karo Bapak Petro. Kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Lah kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kosek. Sing dadi pengareping desa pring apus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku? Ha kowe bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa pring apus. Ha kuwi jenenge kowe iki mbangun desamu ning ing sarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nek ngono ta? Montormu ya matu dhewe mae didol. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul e. Nggo makani wedhus e ora. Wedhus e idol sisan. Dadak arkoso golek ramban. Terus? Trontongmu didol lho. Ah, jemoh. Moh ae dinggo golek wedhi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun pengano apa ego pertekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakke iki bisa kelakon? Heeh, heeh. Ning aku moh ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku. Aku pengarep e. Darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Cek. Nek kowe ndi duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sopi? Sopo? Sopo? Kowe iki rak ndi bendoro to? Hm? Ndoro Pandhawa. Ndoro sinuwun Ndorowati sinuwun Mandura pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik luwe-luwe kowe nganggo soposral apa Pak soposral mari ra jeges e pro po nel proposal ya goblok proposal ah daturke ndoro-ndoro he eh? Mengko mesti entuk dono saka daramu Pandhawa aku izin Pak aku wis terlalu membuat gawe ndoro-ndoro iki kabotan mergo duwe abdi aku mau aku kelakon lan orane gonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku ora ya saka aku mergo wis tak dadaki Pak. Terus? Bojoku pek tukunen terus. Nek carane ngenten menika kula mah, kula wegah nek carane ngenten iki. Kula mah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyol-tanyol ke ngono iki. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang nah iki puspitorum.
kasiring samirono mri sekal kadung oh ngas gandanya Mabeh raras renaning griya susah aku pak susah tenan aku kebacut biawarak ke meringkak pula sak desa peringapus tak kelumpuk ke nang omaku ini aku ngang nyewoto sistem sound system ha tak warak-warak ke aku kepengen gawe kesejahteraan masyarakat saran aku membangun peringapus ini barang aku lumpuk ke dulur-dulurku belas orang sing bantu bapak ya orang bantu terus piye aku kudu golek serono nendi wis pak bayangno monggo aku mesti isin tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong ngecor ngecake semen telu kae wis nek semen telu ki ngecor ki arep tekan ngendi wong ngecor ki paling ora semen iki ya sedia 150 sak ngono apa piye 200 sak sing go tuku gundulmu ya malah nesu to kalau diomong kok malah nesu ora amin telu ae oh kowe adol pit ya piye gong piye dalaku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng aku ya wong ra duwe bapak iki ya wong ra duwe apa kowe tegel bapak adol opo-opo supaya penjangkane anake kelakon tegel oh laitan aku iki wong tegelan santai ning yo mesano bapak wah wis pusing aku to apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sedherek kita kerja bakti para sedherek-sedherek kula dusun Pringapus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa nyamikan kula piyambak wis tak si, wis tak gorengke balok ae to oh iya balok wak kayu rumah sampun karena tak gawe ke teh tanpa gula ayo aneh-aneh sing arep digosrono bangun apa coba monggo butuh ke warna-warna pojok kae wis tak kocaki wis tak apa jenenge pondasi sing wis umum oh mengkari ngedeke mengkari golek wesi wae aku iki nyolong entuk loro e aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho wis apa-apa ta sing penting ora dienggo Robin Hood ae. Oh. Nyolong ning dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep piye? Piye men? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe iki. Aku dhewe mbagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa iki aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan kakean gluduk kurang udan kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane nek caramu kaya ngono kuwi engko nek kawula ora percaya karo kowe masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye mung janji-janji tok ora ana nyatane
ngendi sing arep ngecor dalan, ngendi sing arep gawe WC umum, ngendi sing arep gawe pos ronda tak ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ora coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel. Ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi adekku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora klakon, kowe wirang, apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar, heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora meng mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Kowe iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk nek ngombe iki aku sak lemba. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso disapih, Pak. Eh, cerewet. Bathukmu monstro piye? Kok andani kok mesti sembrono? Hah? Mumpung saiki durung nglakon, kawula pring apus desamu kene kelumpukno. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek dana prabaya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kula ngecor. Maksude wektune, diundur piye? Njaluk wektu 3 sasi, 4 sasi supaya iso nglakon. Ning apa sing tok janjike aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning jaluk mundur mergo aku percaya penggalihe kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mengentuk tinggalan kok didol ora masalah. Ha wis payu e, Pak. Lah rak tenan to. Buaduk tenan kok. Iki mung kari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk, piye lah iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk telung dina kasih payu. Ha mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Ha nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukoke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Panjen setan kan. Kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni. Mula unduren, diundur. Ngono. Njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate. Sak mlumpuke duitmu. Isin aku, Pak. Awis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eh, eneng tenda cilik mau kae. Ah kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Lek nyampur ya gotong royong. Gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Kuwi iso. Ha iki membengkak meneh malahan. Nyewa molen. Ayo kuwi. Tukoke wae ah, cah cukup kok. Wah. Sing isine nanas apa gedang. Ai molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas kuwi nggo giling apa? Giling mripatmu kuwi apa ya? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Wis ngene wae, Pak. Bagong iki anake bapak. Iya. Bagong iki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku iki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lahir tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong kuwi meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semir. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe, Gong, ora sembrono lho, Gong.
bapak iki wis ngendika, turahku iki ngerti sapa jatine kowe, bapakku wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh bapaknya tak takoni pak Bagong enak kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapaknya wis cerita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kan njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho Gong, aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa mleksanake nggonmu mbangun desa wis cukup. Dundur wektune rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Rentro Mar. Aku arep omong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Pringapus isen. Monggo tumrap Bagong aku mbangane isen luwih mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur nem. Tutuk ketel dasmu lho. Tenan aku terima mati tenan Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, oh. Ora ujar ora kaul. Najan ndo ngerti dalane. Aku munggah neng kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuan kok ora kelakon ki? Dewane sing ora adil mar. Sidem truning masewakan wadya gung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendra Tama. Mangu nengi lirwu sing tuka cipta berbuti mandana raras ing ong ong nalika semanten wis kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya. Ndara Dasih ngendikane iki Lurah Semar bilih iki Lurah Bagong boten kenging. Angucap sak pikajenganipun piyambak langkung-langkung wantun prasapa dadosaken gara-garaning kayiwangan Suralaya. Dados supoyang payingan sanggaring para widodara widodari para jawata, para dewa para dewi krana midhanget prasapane iki Lurah Bagong tumiyup saking dirgantara Sang Hyang Jatimurti prapta wonten ing bale wisman iki Lurah Bagong. Toto trap silaniro Tong ngacomaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto oh
Dian ngandika magawe obronto om ding om mongki nek dikandhane ora nggugu ya wis kaya ngono kuwi. Bareng Bagong muni aku terima mati munggah ning kayangan gugat ning kayangan Wirataya. Iwang Pikulun Bathara Guru Tru. Mbah Bagong ing kandhan-kandhanane ngeyel. Ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Ayah ya muga-muga iso dirembuk. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Lah diam tenan. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh. Lho, kok yaene lagi menyang. Murid elek ngenteni ra ya Ciraka to. Wedhus, wedhus. Kuwi Bathara Guru. Dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah kulon praga. Kulon praga ngendi ajare Sri Kayangan? Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok cacah piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jati Murti. Kuwi adine bapak. Wah. Wow. Slamet, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tru. Aku sing keweden ki aku e, Bagong kok ya kepenak wene lho. Aku ya gumun. Om, bilahing. Lho, malah janturan. Awik no mastu namat sidam. Bagong. Halus banget. Wangsulan, wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun. Pukulun. Ulun ngijawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Mbak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti ulun. Engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Enene tak andani ne. Basa dewa, heeh. Kuwi nek ngarani aku ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki ulun kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki ulun, ulun, ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibot telu ya ora masalah. Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong kuwi ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa, Guru? Kula ingkang sowan, Kakang. Iya, iya. Slamet tekamu. Basa, Mir. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adiku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambikala. Kula ngaturaken bekti, Kakang. Ya tak tampa, tak tampa. Bekti kula Pukulun. Dari Bathara Guru kok Pukulun? Bathara Pukulun apa Bathara Guru? Ya nula gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng, reng, reng. Ngapa?
kowe lagu grup kita. Ya, sakarmu, sakarmu. Kulo ngaturaken bekti kulo kunjuk bukulun. Iya, iya, Petruk Ulun Tompo. Pangestu ulun tampanono, kebat kita tampani. Telu. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, garang iki curang kowe. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif. Bagus. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladukan iku kurang geduga. Mekaten nggih. Kula ngaturaken bukti kula kunjuk ngerso paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tompo. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten wigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kelawan jeneng ulun. Jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye, eh? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ya ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong. Putranipun Kiai Semar, Kakang Budronoyo. Monggo sejatosipun Bagong menika raksanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayuwangan, nyuwun rincang dhateng ingkang rayipun Jatimurti, tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama, ayang-ayanganipun Kiai Semar dipun puja wujud lare. Inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang loro garing menapa dene Petruk. Mila sak mangke wongsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindhak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi iki. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Aten enek idu dadi geni. Do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas, tak idoni nyas. Maksude idu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono to. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah Kakang Semar mugi dados neng kawuningan kayangan geger kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg urungkat Bali Marti Ukunda. Nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndhawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu boten ateges kula wantun dhateng Kakang Budronoyo namung Kakang kedahipun nglenggana dhateng kalepatanipun Bagong mila dinten sak mangke kula piyambak boten utusan dhateng sinten-sinten namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun pono kawan Bagong sak mangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat Bali Marti Ukunda Manik Kakang Semar kagatri sang kapirangu berangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing pancen aku nglenggana lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya aku wene ana
kowene ana pangapura. Ora Bagong sing njaluk pangapura, ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru. Supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan. Aja nganti diwenehi pidana mergo gone wis keladuk wani nibake sumpah. Aja ya Guru, ene ana pangapura. Ngopo to, Pak? Aku arep dijakne ndi ya, Pak? Aku arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cakai radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki apa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngopo ya, Pak? Ngopo ya, Pak? Kok ngopo ya, Pak? Terucat. Ngopo ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana mergo kowe wis tau tate suki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk probeya nggone bakal bangun. Aku ra isih elek-elek karo kowe to. Mulo edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar. Mulo nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kalah candra di muka. Asik. Aku lho ngados dasare, Pak. Wah, jan bocah iki candra di muka ki apa le? Candra di muka ya, Pak. Candra di muka ki neraka. Waduh. Ngapa e salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ameh sumpah kok. Misa sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong. Pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh, lah ya mah. Yen kita ora gelem, kita bakal ulun rudo paripeksa. Jalanan prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para Durandara, para Jawata ingkang bakal ngrudo peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipanila dhateng jangan dika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Hah? Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura iwadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Hei. Ora. Hah? Ora. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora saguh, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora ra tekan gone kanggo ngawaton omong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ra ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mulo nek nganti aku arep digone kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Menawi ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku iki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetane atimu aku wis iso maca.
kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan iki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Ismaya karo Tejomaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa, tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumraping kayangan. Ning mergo saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora mergo kowe ndhone rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Ha? Bathara Guru ulon bayang ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badrana ya. Ha iya ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar mergo kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, mergo aku ijek urip ana ing jana luka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak bibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jongko karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong iki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bunga hatimu, seneng pikirmu mergo kala mangsa kowe jongko patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan iki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir, kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu, kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Semar asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki sithik iso dibalekke dienggo menerjang. Mbok rasa omong kok aku susu mangkel lho omong. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur terus waton menyep-nyep jeplak cangkeme ra. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karu-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula bayang kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala dewa. Lah lak tegese dewane dhe ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi to. Kowe iki senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, Mbok Bagong, Mbok Gareng, Mbok Petruk, Mbok Pandhawa, Mbok gedhek-gedhekke permasalahane, Mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrimu bisa jongko ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen ning kayangan. Waton kowe iso nglindhingke mestakane Semar. Waton kowe iso nglindhingke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi baliri semanipun Duragung Kakang Semar. Mboten nonton bapak. Dados napa kula? Matur nuwun nggih Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki anu Pak, bebasan napa jenenge?
Apa terus jenenge, Tru? Apa? Eh lho, apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelip menyelam, menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Heeh. Tegese ngene, Pak. Becara guru nek iso kalah jaluki Probeya nggo mbangun desa. Ngerti, Pak? Setuju to, Pak? Iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki dadekke copet. Dadekke copet dong. Wis kok gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki probiane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandhel 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urik to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe nduk liyane gampang jeglong gonamu ora ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Nggih. Mungsuhmu engko ora baen-baen para dewa, ya. Nggih. Tak dilat mbun-bunamu, kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsu dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestaken dawuh. Mbun-bunan kula, Pak. Wah, maknyes. Dian, kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng iki kok aku arep ngajar dewa-dewa, Truk. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Hidupku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak umur. Ngono. Loro dikae yo aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Truk. Heeh. Ketetesan soalé ngono. Kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepuh kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin. Iki anakmu apa? Iki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Ngombok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki Lurah Semar kula aturi dilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nem nun Bathuk. Nggih. Lali kula. Nyuwun pangapunten Bapak Semar yen Bathuk. Ngono bungkuk ora. Ngene wae, Mir. Ya saiki dijajal kadek dayane. Bapak ana menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mir. Kowe kok ku mau wani ora? Kaku jengkelmu mati. Nyeneng penyani aku kula niku kalian bapak mya sampun kados anak dhewe. Amun de panyong krobo sing mboten-mboten. Niki mung demi keamanan.
supaya mengkene wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi. Kulos wusu. Oh, bojomu iki anu apa gong pian? Olahragawan pencak silat to. Heeh. Wah, kuwi potok pian. Ngarat boto papate prel ngono. Hmm. Padha aku. Aku ngarat kerupuk walu. Oh, kerupuk e. Aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petro dalem, Pak. Nawa Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku weling karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kowe wis dipestekke karo sing gawe urip nek dewa iki pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus ngen pundi? Ngantem di ngantem dewa iki dodo medun. Dodo medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk waton dodo medun. Ya Tru ya. Ha iya. Omongi. Nggak diantem nggon weteng ra apa-apa, nggon pupu ra apa-apa, diplotot wae. Kuwi le mari telung dina ra-ra-ra-ra. Ngatusane matuk ngono lho. Bagong. Awi pusaka e. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nawa Gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Sendika ngestaken dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Kowe rasa kuwatir, mengko sing tanggung jawab aku. Sing tanggung jawab aku. Ana muridane Bathara Guru tak tandangane, Bagong. Oh nggih, pangestaken dawuh. Aja sapa iki bandemi gendeng iki. Loh. Kok saya akeh sing bandemi? Kae kawulamu ngopo? Takonane, Pak. Enten napa niki lagi pepanggihan kali bapak kok yaketen kok dereng limbukan niku napa ngomong wae niku ngetapke para kawula nek ora ana limbukan trimo mulih. Oh iya, heeh, aja kuwatir wis tak langsung limbukan, aja kuwatir. Nem wonten jawuh pasanganmu endi? Nembe dandan kon rene cepet iki masyarakat wis protes. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku, aku arep ngopo-ngopo sak karemu, Pak. Aku tak delok limbukan. Tengok pojok kana. Kae sing ora kanggo kae ana jenenge parekan ban cethi mundur. Wis bali. Nggih, ngestaken. Amplope ning dhuwur meja. Nggih. Ngestaken dawuh, sewan kelam sandangan ning dhuwur meja. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh ki, Lurah. Wis dadi
sampun kene. Bandera kakondo mawarno-warno Indo colo triana sri kawuryan Om Om Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putra kencang waru dayang bak pong buk boleng kali jodhe sapa sing gawe pun apa ini? Mboten nginten babar pisan bile pono kawan bagong berguguk mutawatun mboten purun kula boyong wonten ing kayuwangan kakang mesti, mesti ampun jenengan menika kula kinten nggih kurang gawean nuwun sewu kirangipun menapa Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun mangres sanggyaning para titah kewajibanipun kathah ning kok panjenengan menika ngurusi karo perkarane Bagong ing atasipun Bagong menika namung darbe kepinginan kepengen bangun desa tumuli ndawahaken prasapa mongko sumpahe Bagong menika mboten damel menapa-menapa wonten ing kayiwangan lajeng panjenengan golek dak-dakaning pasulayan dianggep Bagong nerak pacak nerajang perbatang tumunten badhe dipun hukum dening paduka Pradi Pramesti Bathara Guru kula nuwun sewu lho nek upama Bagong dihukum panjenengan menika janjane niate napa ta kula kok nuwun pirsa Kakang Naruto, menapa panjenengan boten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin boten gathuk, tuwin boten condhong, miwah boten mathuk kaliyan Kakang Semar. Lah terus lupetipun Kakang Semar menika menapa? Cobi kula nyuwun pirsa. Wong nyatane papane ya dhewe-dhewe panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun mboten jenak. Semunipun mboten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi muga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kalian kayangan panjenengan lepataken luwih-luwih sing gegayuhan para kawan. Hah, menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa kinarya gada. Pemenang dinggo semenang-menang menika mboten mrayogi. Mong merga lambarane keburu sengit, keburu gething dateng Kyai Semar saat najanipun. Menika mboten sae lho, Di.
Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala undu-undane ya sarwa ora becik, ning nek tandurane kaya apik undu-undane ya sarwa murakapi, menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika. Nek panjenengan tansah nandur gethih ngaran Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho, panjenengan menika mangke badhe kewirangan. Nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon mbebecer dhateng asma paduka piyambak. Kakang Rodo, menawi mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tertentu Kakang Rodo ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jernyatanipun kula menika kami itu aning kayiwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi adi guru menika badhe tumindak ingkang mboten sae nggih ketahuan kula emutaken. Menawi adi guru menika badhe menggok margi ingkang lepat ingkang kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa wewarah nampik pitutur becik, ha nggih monggo, monggo panjenengan nggali pangwaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan menika mangke nandang wirang merga saka apa kalih panakawan, ah ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula. Badhe kula dodho Kakang. Ha nggih, monggo monggo wis pancen ora iso dikandhani wis murga sumanggaaken. Indra kula nuntun timbalan. Bromo wonten timbalan pulun. Yama Dipati wonten timbalan pukulun penyarikan nggih wonten timbalan aja nenggeng cicir kulun keparengake dina samengko kita ngruda peksa kelawan Bagong upama to dulure Bagong kabeh sartane wong tuane bakal dadi pepalang kulun paringi purba wasisa kita wani kelawan Kakang Semar mekaten pukulun menawi dados dawuh paduka badhe kristaken nggih mekaten pukulun menawi dados paduka badhe kula edhaken. Inggih pangkulun ngestaken dawuh. Pangkulun ngestaken dawuh. Eh sakjane ada menyang nek ado wani karo Kakang Semar. Ada menyang ngono nek ado kewirangan mbok aja dundang Trada. Kakang Trada mboten tuwut. Mboten, mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Ah, mangke menika kula ning kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Trada ora melu-melu, ora melu garap pun cekap semanten. Ngaten panjenengan mboten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek. Waton pernyanyi adi guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu, nek pakartinipun Adi Pramasi Bathara Guru menika mboten sae ngalisir saking anggrang-gring kautaman. Kula nuwun sewu, kula mboten melu. Mekaten Kakang nggih. Ngaten lenggah ingkang sekeca. Kula piyambak ingkang badhe bondo kelawan atmajanipun Semar kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun boten gadah kekiatan mergo atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Monggo monggo ajeng cemplungke kawah ajeng cemplungke wajan menika panjenengan iki gadhe purwawesa wis kana kana Indra do menyang kana kowe do ora mikir wae piye ming smago karo dawuh Adi Pramesti Bathara Guru kowe ora ngerti ya mungsuhmu kuwi ora wong baen-baen. Kita mungsuhmu ki ming nolo gareng karo Petruk karo Semar. Ah, nek arep do mlebu ICU ana do mangkat kono. Remuk kabeh kowe. Arep aja mau Dipati ku tong jabut nyawa, ah kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nolo gareng. Do menyang. Indra Bromo Yama Dipati penyarikan mangkat dina iki niki ngisahaken dawuh paduka Hyang Adi Pulu. Daya mak pang pak pak pang kok polang ngali cede sapa sing gawe nangka bosok dikopiok kari betone ha
Armoni lelakon apa kok Imam Prasti Batara Guru iki bendak-bendak dikandani kok orang gugu ae. Hai, tak tontone bae kaya ngopo kahanan kedadeane. Carian putra lamun kawakasan yeka wisanggeni maya Wisnu Raden to wisanggeni maya Wisnu Raden to wah Dewa do tekan kene ya Tru. Heeh. Monggo dewa iki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabui karo celeng gudiken iki. Mumergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Oh, jane ikhlas ora ngewangi aku. Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulai ana. Wis mandi kandhane karo bapak didilat bathuke mbun-mbunane karo bapak. Men dadi wong degdaya barang tekan ngene mundha mana wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundha mana ning sirmu ki ngopo jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to. Jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Neng mergo guru jane meng golek dadakane ing pasulayan karo bapak. Pekasan sumpahku kuwi dienggo dadakane ing pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, neng mbelani bapak. Ayo, ayo. Prang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng cah ringkih kok. Wis didilat mbun-mbunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Siapkra. Aduh. Ora tak siapke linmas linmas ki. Arep do tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu lencang kemuka kok cangkemmu lencang muka gerak cegah gerak berhitung mulai tempe siji sate loro goblok kira tau baris sudah surah am sembrono minggiro panjen gue mau perang gue munduro tan tangani karo Petro pasrah keselamatan ya mas iya jangan khawatir dek Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo runanggono magawya kelariro wang wang om Tru, iki dewa apa? Ayo.
Dewa tenan. Heeh. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ah iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Oh ngono kuwi gumantung wong-wongane kok. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bedoro Penyarikan. Oh Pak Cari. Udu. Bedoro Penyarikan. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint? Ah iya. Sing tengah kae kowe tepung ora tuh ngerti no. Ndereke sapa-sapa tau ketemu Rudiwa, ndereke Dono Janaka ketemu karo Dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya? Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kon. Ae sapa? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entong, mungsuh tukang njabut nyawa. Hai sekarangmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ki ana ora sanggup catut. Nah. Harta ku kok anu nyatut untune Yama Dipati. Deke sadurunge njabut nyawa ku njabut sik. Monggo lek ku njabut ngeget. Lah iya. Mesti langsung. Udus wae. Aku senangannya nak dikeplak mbales ya, mbales mestoko ya. Kalau ngaturakan bakti kula kunjuk pukulun, nolo garing tak tompo. Pengestuku tambah nono. Nono ini, Bathara Penyarikan kula ngaturakan bakti kula kunjuk. Petruk tak tompo pengestuku tambah nono. Pak Cari, bakti kula. Bagong tak tompo pengestuku tambah nono. Pukulun Bathara Brahma bakti kula, yo nolo garing ulun tompo. Bathara Brahma bakti kula, yo petruk ulun tompo. Bathara Brahma? Brahma. Hah? Bromo ora gromo. Bathara Brahma bakti kula katur. Yo Bagong tak tompo. Pukulan Yama Dipati bakti kula. Yo garing tak tompo. Bathara Yama Dipati bakti kula. Yo Petro tak tompo. Yama Dipati bakti kula. Yo Bagong tak tompo. Kurang ecer. Wah, jabut nyawa jabut untumu. Wonten menapa pukulun? Nolo garing pripun? Aku entuk jawing wang pikulun Jatimurti. Ya apa pundenku? Nggih. Kinan bondo karo Bagong, mergo Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange karping Bathara Penyarikan. Aku nganti kakang pulun Bathara Brahma lan kakang pulun Bathara Yama Dipati. Yen kowe puguh ora menake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brahma kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa lolo garing. Setyaki tinunun waduh. Gadaniro wirang tumandang. Ben to truk. Setyaniku garwaniro ing Amen gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok ngleleng ora. Sri Baladewa Narpati. Ha iki ngopo iki ora? Ora usah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong gawe cintrakaning adik kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wadhe, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan gone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Buk terus neng. Ayo mana? Terus lagi tak takon karo sampean. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampean. Kena ngapa kok dewa ki ora sengit karo Semar iki jane masalah ya apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Hmm? Aku tak takon karo kowe, masalah apa kok sengit dulu? Kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, aku ngarep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe?
Yen ngono kowe wani karo para dewa, sing tak wedeni apamu. Ora minggat swarpa kuti bantangan kene margane patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Leng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku butuh ya, Tru. Iya, iya. Kene margane patimu, mang maju ladeni para penyarian. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak pelotroke katroku. Dari ini wong tua ini mungsuh bangsa halus kena kue ini jari kan budel. Dijoknya sih, dijoknya. Kaya api-api oh. Pokoknya kutuk tak geng kutuk gak semua. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku rain tuh kesempatan ngantem eh. Yo mau dipati nganti kiloro bagok. Wong edan. Wah, wes kacauan. Dewa kok ditonton ya yang ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan. Jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, ora isih dilat. Bapak nungun bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabut nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo,
tak selenggarake rekane nang kene ku, Badra. Dra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar wis. Ilang nyawamu. Gong. Lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira, iso. Lho. Isih-isih omong, isih nyawane papat e. Lho. Weh, Latara, kowe jabot aku ora mati, tak jabot kedadung. Oyak-oyak kakang yo mau dipati. Iya wae, Bromo. Wedian. Kowe iki Bromo? Iya. Berarti sesone ning radio-radio kae. Dudu Bromo Kumbara. Udu. Adimu ndi? Sopo? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa nyawamu? Kowe nek ngamuk mataku lamur apa ya? Petro sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Iya, cuman ibareke nyawane. Wis. Wong edian. Wong aku tekane kaya ngono ra geger diwa-diwa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen dlepe tak jabut. Angking mangkelku. Ayo. Apa ya kowe tenan ora ngono ndak dewane aja ora sangepe nae dhewe kok. Ayo. Piye nang ngene iki? Woi, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mayo ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu ra iki ya.